Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Nandita Kamelia Putri, asal sekolah SMP Setunggal Jati, kelas 9A, nomor absen 20. Kula badhe nerangake isi serat wulang reh dhandhang kula padha papat. Yen pengen berguru kudu iso milih sing berpengalaman, rajin ibadah, lan ora ngarep imbalan. Niku guru sing pantes dianut lan ditiru. Matur suwun wis mirsani video kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.